isih ana apa wis katindhe praharaning lakon apa isih kok simpen sayuta aksara kekuritane tresno apa isih ana reroncening kembang sing biyen tak racun coba wedarno kabeh aja samudana nyingetake kanyatan aku lan kowe nate bareng ngronce katresnan sukma wedar sumpah sing tupasemon yo apa isih ana yo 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 ya ayo le yuk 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 oh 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 nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa rinten lan dalu mugi-mugi Gusti ngijabahi kapan boyo enggal bali bisa kumpul kaya tuing uni jaranan jaranan sapucuk ing tresna balung nangka babasane mung katon katon liramu wae
panyuwunku aja lali nemas janji-janjimu aku kang setya satuku tak enteni nganti sakbalimu Rudi oh no Lolo Hus ya oh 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 semono nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora mathuk becikmu yen kepethuk bebasane rasan ilang manise nyatane lali sumpahe ye piye karepe ye piye karepe kok aneh mau gawe saiki wis mukti kowe banjur lali ora mathuk becikmu yen kepethuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe piye karepe yo rono rene dadi wong ra duwe saya nglambrang uripe mung cingkrang atine nelongso saniya sapada lulu gawe becik tinampa seri bejo bejane awake
iki. Yo, ya. Dalah. Yo, yo, yo. Dalah. Ya. Ho. Dah. Ho. No. Oh, ayo, nanti mau kue. Yo. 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 Tak kau yang buri. Ayo, wes, ayo, lagi. Wah, yo, yo, Yo. yo, oh, yo. Awas, wah, menggah, wah, menggah, wah, rokok tua mak. Yo. Oke kreasine. Ayo Kang Pi. Awas. Wot. Ayo. Wah, ayo. Yo.
Aduh Bio, aduh Bio. Wah, pedule kok penak men iki. Wah, amduwe rono. Ah. Yuk, yuk, yuk. Aku mau ngono kok maling ngene iki piye ya? Ho ah ho ah. Ha oh. Ha oh. Ho ah. Ho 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 ho. Halo, Boy. Iki kowe. Yang ngono barang. Ya, monggo Mbak Yuan dan Mbak Ajeng. Kosek ya. Lakine saiki minangkani pamundhut dari tuan rumah. Nggih. Mintanya tadi kuda lumping. Ayo Mas. Yuan Ajeng. Spesial buat tuan rumah. Salim. Ya Allah lah kono lo yo artis sakjane tak salim sik timbang durhaka. Durhaka engko dhewe. Iki adewe ning dhuwur ki wis durhaka lho sakjane. Selamat malam. Salim yo salam tempel to wayahe iki. Yo. Salam tempel endi iki? Kok mek tempel tok. Via transfer. Yo mosok tak salami ben mek kono. Ini spesial tuan rumah nggih. Asik ya. Asik.
Lele ba. Aku tuan yo ta. Taut ya. Hoppa. Oh. Hoppa. Hoppa. Oh. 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 Us. Hoppa. Ayo.
Ibu.